Saben malam Jumat, ahli kubur boleh nang omah. Oh, kanggo njaluk donga wacan Quran aja sakalimat. Lamun ora dikirimi, banjur bali brebes mili. Bali nang kuburan, mangku tangan tetangi sang. Saben malam Jumat, ahli kubur boleh nang omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran aja sakali. Lamun ora dikirimi, banjur bali brebes mili. Bali nang kuburan, mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turun. Kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya, bakal tak ring kesih donyaku sing isih. Ahli kubur boleh nang omah. Oh, kanggo njaluk donga wacan Quran aja sakali. Lamun ora dikirimi, banjur bali brebes mili. Bali nang kuburan, mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turun gurun. Kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya, bakal tak ring kesih dunyaku sing isih.